Yuh, anak grupis tak rek tambah saiki usul corona. Jangan juga isi. Mari golek wis takon kerjaan. Duh, ini iki lho penggawean apa ini kene, Rek? Lawu-lawu di omah wis entek, lapo enake ngene iki. Alah. Cah ayu-ayu. Pak Mutari. Ora iya ono. Wah iki tepak iki rek. Tapi delok wong iki bapak wis tebak aku kok mangan. So, koy. Oh, kan nyat ini. Nyat ini nyat, lapo di sawah kon niku. Kok gak ada penggawean ae ngene lho. Lapo lah. Nyat ini nyat. Lapo di sawah kono iku. Penggawean ae lho koyo ana sing lho aku sopo lho. Kayak suarane kentir. Ah, mari gawe wis parane sik tak. Nyat. Ini nyat. Oh, aku kok celak-celuk ae sih. Paranane sik wis. Kan iku lha apa diceluk kancane lu aja. Mbok ini jangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nadia, apa kabar? Kiri kita is. Kalau kerjaan mangel. Emang lha apa sawah? Boleh apa? Yo saking nyenengno pikir ambe golek-golek lawo ta ono gulup-gulupan kena saking nang omah. Gak kerja ta? Pre ijak nganggur aku kok gak kerja. Kuping muncul ono ta lah. Yo. Ya, masalah penggawean gampang wis. Lho sampean ono ta penggawean? Ono. Engko tak golekno sih. Iki suwe mek ora tau petut nandi ae kon iki. Yes. Nandi ae. Yo wingi mari kerja bangunan nganggur. Heeh. Baru ono iku yo wis nganti seprene iki Cak gara-gara congore. Congore. Gara-gara corona. Wis ngono ya kok tepak aku ngono lho. Kepethuk awakmu ndek kono mang. Ya apa maneh. Lah iku. Ya wis ya, tak kasih kopi sik. Wis aja, ora usah Wis repot-repot kalah. Cak. Aduh wis. Malih sungkan dhewe. Cak tak rokok ya. Oh rokokan. Cepet temen Cak gawe kopi. Oh iya tah mau aku. Yo ngene iki lah. Banyu godhokan ta apa iki? Banyu neri apa ta? Oh ngawur. Oh iki banyu godhokan iki alami. Sing ngene iki Cak, iso aku malih dodol kentang. Waduh. Gak apa-apa, sing penting ku halal kan. Oh, kentang kentung ya. Oh, matane. Kok iso. Boleh aran di ora kerjono ya, Mbok. Dikabari kancane, cek iso ngabari golekno penggawean. Ora menang-menang nang kancane. HP ku tak gadekno. Ngapa mbok gadekno barang? Sapiku mana ora sido aku gak kendak duit. Ya, Lalah ya, Cak. Sapiku mana? Dolen po sapimu iku. Lho, engko aku HP-ne apa, Cak? Lah makane, didol ge njupuk HP. Lho, Ora usah eman, iku wis bae tak golek penggawean. Iku mben sik, mben. aduh Cak, aduh sampe iki. Wis Jan, ora usah sungkan-sungkan. repot ae Jan, tak ambil. Ah, aku durung mampu te repot ae ngono. Dah. Mben sik. Ngene ambek golek inspirasi. Nek tak rasa-rasane kok koyo kopi, Cak. Oh iya ta, kopi susu iki. Kopi ireng. Oh iya, kopi ireng. Kalau melok orang kok aku lagi nyambut gawe tapi iki nyambut gawe kon. Nyambut gawe apa iku, Cak? Wis talah melok aku kok jam 2 apa jam 1 ini ya. Ya wis aku pokok
Jaya timbangane karo pegawean. Iya wis. Sumu-sumu ngene iki. Mangkane tak jak nyekel duit. Enak lho. Wis sampe aku tau salah nang kono. Tapi bengi jam piro, Cak? Wis jam 1:02 lah sakmono. Wis. Jopo iku? Wis tak lah melok wae. Gampang wis iku. Kudu omong meneh. Wis lek ngono, aku tak pamit, Cak, aku tak Tapi nanti kok iku susu-susu ae. marani anu koncoku. Oh. Koncoku iki man tak tinggal. Oh, lho Saking kok gak Iqbal tak tinggal mancing iki man. Kok gak dicarene bisa nang omah kene. Anu arek mau mancing tak tinggal ngono lho. Walah, iya. Iya gak apa-apa. Pokoknya engko wis aja lali dikabari. Ya tak kabari kok. Ya wis apa jari sampean lah wis, Cak. Tapi tak enteni sik kopine. Oh iya, mbin iku rokoke. Pisan-pisan nang kancane. Jadi tau kumpul meneh. Ora dhewe ae nyambut gawe ora kelentang-kelentung tok. Wis masa depanmu ben opo ngono iki. Duh wis ngelu ngrasakno kono. Ya wis, Cak, nek ngono Cak aku tak balik wis. Heeh, aja lali engko lho. Oh iya, temenan lho. Iya, temenan iki. Sipono. Oke, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi reko iki nanti. Nanti ya. Nanti disuruh ngeten. Sak piro sane? Iki nanti. Mana teko-teko iki. Jam piro iki? Loh. Apa Cak nang ngene? Oh, ora ini ora nang ngene. Oh, jeneng. Sing mangan apa ya, apa? Lah ya marang ngono. Sido kapan? Pak, Apa? mbok sarung. Wajan aku saiki wis joko e. Oh iya tepak. Saiki apa Cak enaknya? Napa iki? Sido apa gak sing masalah mang awan nek dhek. Mana pae sing lepas jam sih. Jam piro Cak? Ya jam 10:11. Adil apa sih tapi? Nah, iki tak jelasno. Men jaremu wis gelem yo. Nah, iki kerjane maling. Waduh Cak, maling. Heeh. Aku maling ora tahu ya Cak aku. Lho mangkane lho, saiki ora nyambut gawe lek gak ngene, kepepet ora nyekel duit kon. Iya bener e. Timbali kena penggawean mana yo? Iya, nek mangkane. Tak apa-apa. Ya wis. Mari alon-alon. Saiki ya. Tuh sih, akeh wong. Sisi omahku wonge soge-soge yo. Wah, Pelit-pelit. wah, pelit nang suku utang, wah, suku utang. paling yo. Wah, utang iki lho. Lah wingi Avanza loro, Ora ono. Eking loro. Wah, Kudu tek kabeh tek kono akeh. inu ah. Iki memang yo mati. Yo wis. Ayo wis, disikat ah. Lagi ora apa-apa ngono. Iya ayo digawe. Ono piro sih? Mantel lu. Yo wis sini tak sih. Iki gampang. Cek liwat sih. Yo. Wis waktune awake baji. Yo wis. Apa pede aja ngono jalan kok pedean. Goblok. Enggak. Sudah, cik,
Wis, ada apa? Iki HP nih, HP iki. Loh, HP nih di kono. Ah.